Nyo. Asu anu ajur sirahmu kowe. Nyo. Mama mati dreuk. Padare. Kejuan. Energik. Aku nek ngantung iki kudu bareng ngantung kudu bengok. Oh. Nyo. Mama mati kowe. Ya. Aku malah kaget le bengok. Yo gentenan. Oh oke. Aduh. Nganggo gentenan kok. Yo gentenan. Lah nek ora gelem tak antem kowe engko DC para masyarakat semene akeh sing nonton. Nyanyi. Oh ora seru-seru lho. Lho. Merang kok ora seru-seru. Delok karo kahananku. Kowe gedhe lemu kaya ngono sentosa. Awakku cilik tok antem pisan mesti aku tekan ning pati. Mumpung ora banter-banter. Alon wae. Nul ngono ya. Yo. Memosake padimu. Yo. Wis. Ngopo kuwi? Joget. Gentenan. Yo ra sia-sia, Pakde. Ora apa-apa wong wis anakku kok. Yo. Mama mati jenengku. Yo. Pisan po pindho. Ya. Aku wedi suwe-suwe. Genti aku. Ya. Nak ming kaya ngene aku ngantem pindho kowe ping 8. Ya. Nah, ya pindho 3. Piro? 3. Apa? 4. 6. 5. Ora sekolah wis. Sekolah SD. Oh. 17 tahun. Lho. SD kok 17 tahun. Gurune nganggo rok tak jepret. Wah. Kurang ajar kowe berarti. Siap. Sing seru sisan. Siap. Ora bakal piye-piye aku. Ya. Melah. Wis ndonga sakuwatmu. Ora apa-apa mergane. Tetegelen Pak cilik iki. Ndandake wektu ora.